mati pajak.
Jangan pentol, jaluk pentol kae. Kalau jaluk pentol kae. Rono. Melayu. Menang Mas. Kanggo tukaran lho kanggo. Tenang. Geger kanggo. Geger kanggo.
Mulai panitianya apa orang ngerti kalau bakal enek butuh mic nih. Kayaknya mau lampunya gitu ada ya. Cek lo triple mas lawe cek lo dan montokku tek nah enak kowe ngokok kok aku lagi gumen lagi padahal omahku dhewe lagi iki omahku dhewe masa kayak masyarakat kene karek keplok-keplok ya blas ya Allah kaset omong banget tenan barang iki nuwun sewu niki Desa Maron niku termasuk sejarah gedene kula terkenal di pundi-pundi, salah satunya belajar wonten Desa Maron ngoten lho niki lho. Jaluk kono ora iso ta baju itu. Kono jaluk kono kok ngantung ngene. Usaha. Mas, pengen. Oh alah wis lagi iki lho Maron kok sampai kenaan mic iki lho. Acara ke tanggal piro? Gendakmu kan? Balik. Mau pentol, kalau sisi rawel. Memang ini awak dia bapak yang larang loh. Lah, kowe sakit seneng seduluran loh. Romai 14 sampai Romai iki, Romai 6. Ora tau ndak iki. Đúng rồi. Ora masalah ngono kita ya keluargane dhewe tapi kowe meneng oset. Yo, aku tak ngecek kompake wong Maron iki padha karo babate adewe mbiyen kok. Lho sewu sak tribun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya saya kompak tapi nuwun sewu tesih kalah kali gendakane pungge menika. Pisan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musuh gendaan yang bongge mesti kalah niki nuwun sewu anu parian sithik-sithik mergo dangu mboten mriki dangu mboten panggih masyarakat Maron. Amin. Apa to? Dan amin iki apa to? Kowe pedhamu jangan balik kok sak nabu. Jaluk nggih. Suwe ora jamu godhong rawe suwe ora ketemu pisan ora suwe pirangane taun ra rene adewe lho apik kok pangan apik kok suwe ra ketemu to iya bener pirang taun adewe ra rene 10 tahun 10 tahun oke wis oke suwe ora jamu godhong iki bosok suwe ora jamu godhong jambu suwe ora ketemu masyarakat Maron sehat
dedonga tembang yo nggawa dedonga suwe ora jamu jamu kembang melati suwe ora ketemu masyarakat lemaran banyak rezeki Allahumma enak melorok otak kowe Aku yang memanggil gue ya. melorok otak ya paling ndak ada lagi seiya sekata lho wong loro kudu padha lho oh tidak mak tidak rosi kula Ini lagu apa? belum lah belum Lagu apa? tembang Ya wes, wes. enggak Gue mau jamu kok. suwe rajamu Suwe ora jamu jamu godhong telo balura maroni kok bayar piro bang bayar piro apa tuh bayar piro ini apa tuh Bang? suwe ora jamu jamu godhong telo suwe ora ketemu pisan ojo iki kok bayaran piro Waduh omahmu dhewe lho. Kowe iki lho ning kene iki lho mbiyen kowe iki iso mung rokok kowe iki ning desa Maron. ya tebus galo iki lho Kowe lho iso mung rokok ning desa Maron. ayo tebus karo galo iki mah Sitok nggone mak rokok sitok kali matamu yo Nek sitong tong rokok sitok Ning koreng reng rokok sitok ya makanya aku tanggapi ora bayar lu tak nutupi rokok kuwi mah lho nyatane matamu lah tisu-tisu iki Ora lho iki dhewe nostalgia. wis ora Ora ki ngopo? dulur sak bosok iki jangan ora kudu budal iki ya Lah ngopo? aku ternyuh mending aku nonton daripada joget Lah kok ngono ki ngopo to? Wong adewe latihan. Ora. Gabate yo ning kene. latihan ya latihan 14 sampai 26 secara muda apa-apane lho Ora sang rembug ngono gene to. ora rokok emang yo lino Samsu Melambemu mbok aja teko kono lho nggih. Iki nek ngupayakne iki desa Maron ki nuwun sewu. Iki nek ku ngamati iki desa sing paling meriah. 17-an Agustus sing gawe acara beruntunan ki yo desa Maron ki tepuk tangan buat desa Maron. Seiki sumpah iki. aku percaya Liyane, Bro, oh paling gur poli. boleh kalah kok Gonmu nang malar tok to. iki pokoke ade dongane wong Maron karo panitia kene lho Heeh. karo Mbak Lurah Ya, iki Mbak Lurahnya tak luar biasa tuh luar biasa to. ya acara sak mulut dawane Ah. demi menghibur masyarakat orang beda-beda nih seni budaya yo gajah yo reog yo dangdut kabeh diroto tepuk tangan buat Mbak Lurah Maron Apik kok iki lho ora iki piye? Mbak Lurah satu saya Iki apa to iso. Kok 100 potonganmu moncrot ngono. Piro? Ya urun dedonga. Paling ngendak ning dhuwur kene apa jajanan apa kuwi? Enak ora? Jajanane gorene. Enak ora? Gorene? Kene-kene kok. nah grek langan nek oh Ya ora paling ngendak nek iki ra dhewe lak gandongan kreatif. Iki wis dadi sarana donga. yo bosok aku ngapal Wong Jawa kuwi gawe apa-apa ora kok karepe dhewe, Oh. ning ana filosofine. yo lho Menika wonten jajanan telo. Palawija, telo pendem. Telo. Telo. Teteko lakumu ojo nyawa wong iso tetep bermasyarakat tidak membanding-bandingkan wong sugih karo wong iso. Iya. Sudah terbukti Mbah Lurah. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Lah Mbak Lurah ngarang nyeblek kok. Ora beda-bedane. Pundi ta Mbah Lurah wae? Oh delik wonge delik.
ten mriku to Mbak Lurah. Waduh, kowe bandi. Ora kaya ngono. Sehat-sehat Mbak Lurah. Enak jagung. Jagung, jangan membanding-bandingkan masyarakat. Iya. Mbak Lurah tetap agung di mata masyarakat. Mereka apa? Orang enak sing dibeda-bedane kabeh di guyupi kabeh disumbang orang sing beda iki reokan ya kono reokan kono ya reokan. Iki wis terbukti didadekne tumplek-plek di pusat Desa Maron nggih menika Kelurahan Maron. Yo. Hiburane ning kene masyarakat Maron kuwi iso teko kene kabeh. Lah apik lho. Apik kok iso. Mbak Lurah. Apik. Ora akeh men. 100 apa to? Senek gendang. Gedang gegayuane bakal padang. Muga-muga masyarakat kene gegayane apa sing dipikirne muga-muga padang. Dalane rezekine ya lancar, sehat selalu, sing urung di bojo muga-muga tak rapi. Amin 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 ya rabbal alamin. Oke men Bu. Aku kok iso. Ayo sing didol ngene iki ya. Isih enek-enek kari dhewe iki telo rambat. Ha iki angel iki. Rambat. Ra. Tarira. Sing menah lho ki telo lak wis telo kaste. Lagi rambat. Ra takno duitmu aja mbok simpen hirim dompetmu. Padha masyarakatku. Ya. Iya tenan. Tenan. Diratakne rezekine Lho iya lho. ora digegem dhewe. Ora gegem iki. Weng. Mandine kok ora nyawer to. Rah ora. Jelas. Tatamu ngono lho. Aku bilang Mbak Lurah ya, aku ngono kuwi. Apa nek yo? Kok brambange payu akeh lho. Brabange negane medun iki. Brambang Mbak Lurah iki ngomong aku. Balura wong bijaksana. Bijaksana yen nyawer ganong. Ah kok malah jatin bos. Bosok ya. Bosok waduh. Pelek. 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 Nah, itu tuh rasakan amal lo ya. Orang ngono kok jenenge nggo duit tuh rasakan dadi wek lek bisa lho. Amal dari Amal kayak baru amal luar biasa. Aku seneng. Masyarakatnya muga-muga tetap dirukun nggih. Ojo beda-bedane balu rayu wis penak, njaluk apa tetap dituruti. Amin. Apa tetap dituruti. Amin. Aku lagi ro Ponorogo sing meriyahi Guru Maron tok. Desa Maron tok, tepuk tangan buat Desa Maron. Wah, aku wis salut. Solid. Mati. Iki mudin lho. Mati. Doli. Doli. Iki aja sembarang nampa. Olah nampa. Kancamu kayang. Kancamu mendetek kayang lho. Oh, variasi di dhewe kok. Kowe wong wis meriah tak. Tak
mulai. Nggih. Tak jumur langsung ya. Foto ngelendung iki. Lah karone nek kene langsung tak kantong. Ya ora totalitas lho tanggap larang-larang yo sudut ngono lho. Oh wis profesional, kowe profesional lah. Aku kan yo masalah boyokku to yo. Ya timuran mantan nanya. Ya aku enggak saat traktor lho. Garung yo. Tapi yo ora apa-apa to. Ben kowe njaluk obat kuat kene. Anu ceblok. Karo ben dewek timbali Mas. Ojo kok celeng memaku kok celeng gagal. Iki ngopo to kok teko pondok lho. Itak itik. Semaya satu saya. Aja. Pripun? Apa? Gendane ponggih iki ta? Gendaan matamu. Gendane Pak Kentok lho. Oleh pira? Kowe kok kat sore iki kok bejomen to kowe kene aku gumun. Sore mau ning kuwi jalanmu itu 1 juta. Masmu rongos. Neng kene ya sik oleh double-double. Gumun aku itu. Tapi nuwun sewu iki adewe ning kon Desa Maron paling hendak membawa edukasi. Yo. Iki acarane bahagia. Oke. Alhamdulillah Desa Maron ngeneni acara yang beruntun ini berjalan dengan sukses dalam rangka peresmian Ponggok Bonsai menika. Alhamdulillah mugi-mugi enggal medal godhonge enggal tuwuk. Wis dasmu. Mesti ketok ketak iki lho ben wong iso dulu apik. Apa? Mesti kaya ketok bose dasmu nek ngeblek iki potongan ngono. Oh tak kira nek Ponggok Bonsai. Oh, wis kaget dhewe wis ngono kan. Raimu kowe njupuk saweran nggon kene tok ngono kok. Oh, lah yo. Oh. Cah ayu sampun pintosi kang mas mungkin monggo. Aku
aja tekor. Teman raya garapan lawas. Lawas rekel lah. Garapan lawas sing beda nek karo garapan Lawas yo lawas maju mundur. Wong lek jane ora usel ora apa-apa kanca. Wong raya iki sesepuh. Tapi nuwun sewu iki mau jadil senior dhewe iki to. Laku rono tak inget iki mburi Dik. Wah, rambutnya sok gimbal kaya druwo. Tapi ki dia anakku. Pripun? Dia anak. Endi? Gila iki anake. Jadi wis kan Di tempure. Jangan lah bahasa tekelmu. Memang. Loh. Kok malah ngono? Ya. Aku sing karo iki. Karo mak iki. Ora apa-apa. Sesuk prei ora Kang? Lah yo sesuk iki enek apa kelawang ngedos nggon kene iki lho. Ngene iki ngedos ade kuwi. Ora apa-apa. Ya. Hah? Alan lo yo yo. Dok Natal Mas. Ini prepare piye to sampai ndak. Halo, banyak lo. Hah? Banyak nih kae. Ora tahu sih ngono. Halo. Halo. Aja lo Mas. Suhu lo. Ampun suhu. Lha wong kuwi anake arep kudu karo pake iki kaya ora. Kaya ora gandeng belas. Pake matamu. Brako. Untune aku ke. Anake nasir kan lho ate wiji ya. Gak kira nek arep jeblas mboke ngono. Mboke yo. Suhu ya lan jan bisa ngutetong. Tak buluk lho kok. Arep nyapa? Pegah ora iso mlaku nuntung iki kancane. Mosok. Webat cepat. Ayo ninja. Kan buat senior yo. Ora iki tak paten iki lho. Maksudnya apa? Kan wong tuwa ngegani. Gereten. Iya. Rangmu kan nangke kowe wis tenan regani. Lho ta piye? Ah, bojo ayo. Apa nyapa? Ora. Aku kok nyapa bareng lo ke. Jadi nyapa. Lah kok tek maju ki. Yo aku yo jeki to Mas. Mas yo ganjil. Kok firmu lo kok nyapa apa? Oh yo. Yo. Pak polisi, mateni gandengan oleh hukuman pira, Pak? Pegel aku, Mas. Lah mosok dalan sambel iso
yo nggih kono anu lho. Lah kok karo Mbak Telek iki. Wis nesu ki lho bocah ayune kaya ngene kok kon salto ora Mas, tau Mas ayu Mas. Aja sok kaya ngono kuwi ndelok iki. Kacuke bergadi. Kebelekan aku bar. Lah bel, aku menghargai separuh 50% wong itu. 50% iki iso jakel iso gano. Dudul totalitasku to. Ora iso. Kok jeneng sekolah Muhammad Ora iso, Dik. Ora iso, Dik. Kowe tetep melu aku, Dik. Tau pani, Dik. Ora, Dik. Ora cuma satu, ngomen gitu. Oh, ditinggal rapi orang ngomen banci kan. Oh, sesuk rasa dengar aku. Apa Mas? Aku yang ngopeni aku. Lagi ditanggapannya balik dengar kowe lho. Lah ora Mas, tak tarik nyuwun rokok apa Mas? Nyuwun apa? Pedet. Ngene lucu kae iki. Oh, ketara. Kok nek Ya paling kentung lho. Tak tinggal rapi saulan kok banci sekarang. Ojo kenyi, ojo kenyi, ojo kenyi. Ya kenyi. Apa dah? lah iya. Mas Kogi, ini ya Mas. Rosi kangen lho. Sumpah kangen karo kowe sik. Ngene iki lho Mas. Ya Ros, dene pengen nganggu. Enak lah gue. Sudah. Kowe iki tujuan kowe jakel iki gano. Karena matamu pacar kowe ngene kok. Matamu dhewe. Iki disepot. Tong si tong racing 100 tong. 100. Lah ora dicepakne, ora tak gacok kowe. Ya cepat. Geretan Mas dicepakne Mas. Ora apa-apa, ngomong aku tak juane kok. Udah, Lah gue ada kenal hitam barang. ya. Kancaku. Biasa. Oh, kanca 3 bulan ya tong ya. Ngene ya. Ini ya Mas. Dia kok iso lari. Hah? Beran opo? Kowe? Barang to tong, dah to tong. Loh, kok gak gelut apa piye? Kok lah ngono to sing apik kok kowe. Wala Mas, Mas baku Mas iki Mas. Ojo diabung matamu. Si tong kebacut kowe. Kowe Lah kok ngomong keguguran wong iki kudu meteng ora nek tumor tak isi. Ora to ojo bisa to. Coto bisa. Ora to totalitas kok tanggap. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nah, tak batur. aku meroda sama kamu mau Mas, mau. Kabeh dengkak. Dua ngasih kan. Lokan, lokan. Ini kok nyangka ngomong kuwi. Mas, ora kok ono bebekku Mas.
Pembalurang game pun asal. Produk biasa iso to iki. Iso so. Jadi enam sembilan kok. Acok seru. Lah apa malah golek kok hanger ngene kok. Iso 69. Berarti ono kena iki ya. Variasi bel. Ora tau bancing golek kome ngono kuwi. Lek batuk ditanggap ning kene sesuk rong senen. Ora. Anu balura kena setrum loncat, setrum bau kamu. Oh, kakak. Oh, kamu bidang. Thank you.